Karepmu tak gawa ning Astina. arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti? bakal nggon kowe entuk kanugrahan Kanugrahan apa? ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuwandane nonton Ndrawati. Sing kandha sapa? Lha tak kira sampean iku mbelani kula. Senengane kok njur kon